kula nate istikharah. Masalah hadis tak istikharah bolak-balik. Kenapa orang Khawarij dianggap keluar dari agama? Cara kula sirinya adalah orang percaya dina akhir. Orang percayanya gampang, misalnya contoh gampang. Misalnya saya hafal Quran. Dianggap alim, terus sering tahajud, sering dalail. Terus rugen mubalek pakpo ayatnya muloro telus pidato malam itu. Terus rugen karena pidato ini enak digaji 3 juta. Kalau rasa pidato dikasih duit 500.000. Kalau saya nuruti Khawarij kan tidak adil. Wong alim saya kok gajinya banyak rugen. Itu berarti saya duniawi sekali. Coba kalau saya percaya saya. Ya aku alim Pak kepengen takarrub ila Allah kepengen buswarga. Aku tadi laopo tak perbandingkan, tak kompensasikan, tak teruskan, tak nominalkan dengan dunia. Jadi kalau kita nuruti Khawarij, iman hari akhir mesti ludes. Mergo kabeh dikompensasikno itu. Alim iki duwe kudu akeh iki. Tahajud akeh iki, dalek iki kudu penghormatane akeh iki. Lalu akhirat kudu kok endi nak logikane. Paham ya? Lah wong LSM saiki rata-rata cara berpikir semuanya duniawi. Santri yo akeh sing takut. Yo ora nganti Khawarij sing parah tapi wis latihan niku agak delengno. Lah iya cara kula ngoten harus dilatih ulama harus teriak terus mate itu. Coba sekarang contoh paling gampang rumah yatim itu paling gampang. Contoh gampang ya. Saya punya iman billah, saya iman. Terus rumah misalnya rugen yatim mulai cilik tak rumah. Tak kayak duit, tak berimbak, no rambutnya, semacam-macam. Walhasil tua-tua rugen udah jadi dokter. Ya aneh, misalnya jadi dokter atau suge. Barang suge lali aku, sering dikai duit Mustafa. Barang suge lali aku, sering dikai duit. Ya lali tenan enggak? Cara saya terprovokasi oleh hukum Khawarij, terus kan sudah ada, sing rumah Gus Bah, kok sing di rumah Mustafa, satu sudah ada. Tapi logika ini membunuh logika agama. Nak pancen rumah kuruhin krono yatim dan iku perintah pangeran, inna manar jusawa bau ila akhirat, orang ganjaran nih. Akhirat kan lucu saat saya ngamal kepen mlebu swarga. Mergo terinspirasi ambek hadis ana wa kafirul yatim ka ini fil jannah. Aku gak sing mati yatim koyo ngene iki ning swarga. Lama sekali, saya bertahun-tahun tak rewangi tukaran mbek bojo demi kepen swarga. Rumah saya elek yatim rugen iki. Tua-tua rugen sukses gara-gara materi duit ngekek Mustafa aku iri. Marka itu. Mana logika agama? Hilang kan? Lalu lucunya saiki masyarakat dikata ngono kok lali sing rumah saiki rumah wong liya. Khawarij tiba. Mana logika agama zamanku? Ojo gemas. Lho kula lah rasane dadi kiai, Kang. Bapak kula nggih kiai bagus. Nggih sering santri di rumah gede lali, ya biasa. Iku anjen cobane kiai, nak kiai tenan turun kiai tenan iku gak masalah. Pokoke pas umat ku ibadah saiki lali ya selesai. Lho jenengan ku wae lho sing seneng kula, kok men ra seneng kula ora ketemu. Kula mulang untuk gaji kok pangeran tak arep-arep ganjaran. Suatu saat rugen gedeng Gus Pak, gedhe kiai kandingan nggih mboten ketun. Wong amalku lillah wa billah. Tapi orang sekarang mudah terprovokasi oleh hitungan-hitungan dunia. Sehingga kita pun terprovokasi. Bisa rumah jenengan saiki lali wong jenenge kadang lali lanjaran. Cek lali lanjaran iki ora rohku rumah saya, dan ku ganjaran. Ana wa kafirul yatim ka hata ini fil. Lah saiki wong patut logikane ngomong markai. Ngoten kuwi ora bener. Umum ora bener tenan usane dhekne ke pangeran. Nah aku mudah-mudah yo ora bener. Aku imanku be hari akhir arep-arep swarga saiki batal, mergo arep-arep gaji, arep-arep du. Mana ana kiai kok gedung elek-elek kiai, wani kiai yo gedung. Lho kok sering tuh ana sakit Gusti misale suatu saat tiang-tiang sing seneng kula dadi gedeng kula, ora kula bisa asal sing kersa jenengan. Asal sing kersa jenengan bisa. Nah tetep seneng kula asal sing kersa jenengan bisa ya pokoke saya seneng jenengan sing kersane bisa jenengan sing pangeran. Terserah jenengan mau ngapain ya terserah jenengan. Sing kula suwun jenengan sito. Pokoke kula ana neraka ora kuat niku tok. Ketoke penghuline pun kathah, terus tiyang kafir nggih kathah pun Gusti ora usah ditambahi kula. Kula baleni malih. Jadi kalau Anda sering makanya nggih ciri utama iman billahi wal yaumil. Makanya kenapa iman kadang iman be Allah, Rasul, malaikat kadang jarang disebut, tapi nek Allah be yaumul akhir sering disebut. Misalnya begini. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Liman kana yarjuna wal yaumil akhir.
Jadi yang paling mudah iman be Allah lan Rasul iku arep-arep akhirat. Wis misale ki ngrumat ruhin mulai yatim mbok rumah. Mbok krimbakno semacam-macam pokoke mbok. Bariku ruhin lali kuwe. Nek iman be yaumil akhir, muga-muga barokah tahun Jumat Yasin dah aku mlebu. Oh, kowe di santri 100 mbok rumah kabeh nganti alim bar lali kabeh kowe. Alhamdulillah aku iso mulang santri murid-murid agamane Allah saiki lali kabeh urusan mereka. Yo ora tak patutno. Iku tak nggo sangu mati. Selesai. Karena kowe arep-arep ganjaran ning akhir. Tapi kowe terprovokasi, kepengin arep-arep ganjaran dunya sehingga sing rata nang tamplek mbok ciri, sing ra nyervis marka itu nang. Lha iku kuwi. Lani yang ruku nang nadin muruqat sahmi minaromnya. Orang didorong pakai kalkulasi mati. Jelas zaman Nabi Sugeng wong Farid Nabi itu udah adil ya Muhammad. Orang-orang Ansor lama bilang, "Oh ini Islam baru hari ini kau beri banyak." Yang ini tidak kamu masuk akal, provokasi. Lha iku sirine kenapa kula nyai mulang temu diri ora seneng akrab jenengan. Dadi pengiran akrab ya akrab ora ya ora mulang free bebas lebar wis. Mari banyak kiai sing menggedar sama santri ini. Kula niku pun lumayan rapati gelem kenal jenengan zaman ulama dhisik malah jenenge Sufyan Ats-Tsauri. Niku moh kenal murid. Ya moh kudul. Dari alasan kok aku nak dihormati kalau ngaji, padahal aku ngaji lillah nak dihormati rak entuk dunya. Moh melayu nak murid. Aku mulang kok ketemu murid di bariku melayu. Suatu saat tahu kecemplung sumur. Sebenarnya Ats-Tsauri kecemplung sumur, kuwapok. Lha kecemplung mesti ditulungi wong akeh wis takok ngene. Hal minkum mayasmaul hadits minni. Apa di antara kalian ana sing tau ngaji aku? Qalu wala ahada minna kecuali waqt yasmaul hadis minka. Ndak ada orang kawasan sini yang enggak pernah ngaji jenengan. Nak ora nulungi aku, kuwatir kok walet ya aku mulang. Terus akhirnya bingung itu waduh, ya dia kecemplung. Saking jogo ikhlas. Makanya Sufyan Ats-Tsauri termasuk wali abdal sapa tidak kenal dinten Sufyan. Tapi bolak-balik wong alim kena kali wong bodoh. Akhirnya muridnya sing gagek-gagek kaya rutin. Boleh untuk duit kira tahu haji. Ditekan loh. Akhirnya untuk duit tekok. Wah, wong kecemplung ditiba loh. Tulungi lah. Jadi sebenarnya kita tahu ngaji aku masih apa? Mau aku berduit rok kowe lagi ki. Gelem ditulungi. Selamat ya. Lah iku sira disadari sebenarnya sore tetep aja golek ra murid. Itu orang dulu. Terus Hamzah termasuk ahadul qurra atapa Hamzah Az-Zayyat yang terkenal. Ahadul qurra atapa termasuk wonten sinten Imam sinten Hamzah Az-Zayyat. Niku ada di antara muridnya ono sing terbelit utang. Walhasil karena Hamzah itu guru top, mestinya iso nyafaati. Kali bae rugen utang akeh. Nak rugen sing utang kan gak dipercaya, tapi nak sing ngomong kan dipercaya. Mergo gurune. Lah muridnya sing utang akeh mending ngene, ya saiki kula utang kula kathah, mbok tulung diutangno si A. Sing tiyang sugih nek sing dawuh jenengan niku ansah. Terus jarene Hamzah Zayyat, ya kowe ngaji aku iku wis suwi, kowe tumu, aku ngombe banyu putih oleh murid mboten nate. Lah ya aku wedi banget untuk banyu putih wong muridku. Momen bukan ngantar wong. Lalu wong alim rata-rata lomo, mergo rata-rata pikirane gedhe oleh wong tanggap dhewe pengen. Ora lomo ya ora ngalim. Lo paling dak gue nyervis bojone pernah ngamukan dak kemarin musibah ngono aja sih. Tapi intinya gini, kalau ini emosi betul. Kamu jangan terlatih berpikir LSM manusia atau berpikir kelompok-kelompok tertentu. Sing orang itu semuanya dicari dunia lagi. Tak ulang suwi, wabah aku ngene-ngene ae. Yatim tak rumah suwi, cilik tak sekolah no gede kok lali. Wes lali, lagi nak pas ngamal soleh ya Pak Juru. Mun anjenengan itu kula nek selamat dunia akhirat. Selesai, no, jangan sampai jadi khawatir. Kalau Anda itu mohon jadi khawatir. Karena wong khawatir ngateh wong pakai adil, tapi ukurannya materi, orang no al-yaumil. Padahal ciri utama agama liman kana yarjuwa wal yaumal akhir. Lalu kalau nak mulang kowe iki, bukan karena saya merasa paling benar enggak. Karena saya percaya hari akhir. Sama tak cerita nih, Salman Al-Farisi itu pernah jabat jadi gubernur Basrah. Orang menghormati banyak. Sampai di antara teman dekatnya karena dia mantan orang miskin, inna kaya Salman takarimun. Kowe iku wong terhormat tenan, jabe Salman. Somben yo aku iku nak wis ngliwati neraka, kok selamat iku lagi Al-Karim. Tapi nak aku ceblok berarti Al-Laim.
Dadi la karima fi hadid dar walala iman. Ning donya ora ana presiden, ora ana gubernur. Ukuran karim nak dakholal jannah. Agar sida dakholan nar. Jadi cara wong-wong usul, roh presiden, roh menteri, roh pejabat ning Amerika, semuanya ora ana ukuran kita kan rujukan kita itu iman mek yaumul akhir. Berarti ukuran karim ya man dakholal jannah, laim ya man dakholal nar. Jadi agar karim wong mulya dakholal jannah. Dakholan nar wong laim mesti tersisa. Tapi kita lucu, wong mukmin pada dina akhir gemerlap dunya. Wong keluar sampai ciciri, pejabat itu rasa nentukan keluar. Betul kok kuatir paling bagus bagi baru. Tak baru kan tenan, jangan rencana lo tak baru kan. Aku yang mau berdoa itu ya. Kalau senang kita bagus, bukan karena kita anti pejabat tidak biasa. Paham gitu terus. Orang Khawarij itu kesannya Islami, misalnya dia dalil sama Nabi Muhammad yang dituruni Quran sudah didalili gitu, gak pernah ngajar. Dari alasannya Muhammad itu gak adil, mereka gak roto. Berarti kan dia mau hukum adil, mereka logika adil itu roto, atau balas jasa. Jadi seorang aku kok dikai duit rugen terus. Misalnya aku dikai duit rugen terus tiap bulan 5 juta atau 10 juta. Cara rugen bulan ning nggonku Mustafa tak padakno. Cara aku nak rugen ikhlas ya Pak Azhuru fil jannah kan. Paham ya? Tapi nak rugen ra ikhlas. Sebab piye to? Aku Mustafa dipadakno. Mustafa ra donatur, aku donatur. Khawarij gitu kan. Karena Anda mematerikan lucu kan pas kowe ngamal warung-warung swarga, tapi ketika denge malah ngetok kepen kompensasi dunia. Nanti saya kira bujum detik ini juga mulai niru aku. Bujum piye wae sering dadekno kowe rajino. Dadi kowe rajino puluhan tahun baru kae mainane saiki. Wis jurae. Dan itu sing didhawuhi Nabi, bojo apa Alladul Basar wa ahsanu fil farji. Wae bojo yo kepercim sapa. Berarti fungsine bojo ku fil jannah tenan, penting tenan. Jika nak bojo ngamuk ngene-ngene tenang ae. Wah, abote swarga. Ngono ae tenang ae buarno. Ya wah, abote apa? Swarga. Kowe ora usah nganggo kompensasi kuarif. Aku orang ra dihormati ya goblok kuarif. Biasa ya. Utawa ngene lah, misalnya kira kuat jamu Gusti napa desainnya jenengan wong wedok menyentuh mangan. Kalau desain itu enggak bisa dilawan karena itu takdir jenengan nggih kula napa ri. Tapi mau walhasil kula suwun men jenengan kula. Aja latih kompensasi dunia. Mulane tilkat darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada wal 'aqibatu lil muttaqin. Dadi nek jenenge akhirat iku barang-barang sing ning dunyane ora kepen menang kalah. Lho kula diuji pangeran nggih bolak-balik. Kula mulai kecil di sarang tuh mulang. Nganti sakniki nggih mulang. Pernah ada di antara santri saya itu saiki di sekolah kurikulum. Kancane menteri presiden aja kenal, sering dilani presiden. Wah, mulai dari rakaman sering dilani presiden menteri. Pernah suatu saat ada alumni saya itu di sana. Walhasil saya ini diprovokasi supaya saya luwih mulya timbang dene niku murid jenengan cangkemmu. Aku pengen mulya nang akhirat, ora kepengin dunya. Ya dene mulya nang dunya kepen aku yo seneng ae. Nak lali aku ya kepen aku ya seneng ae. Cara aku wasih, aku wis kadung iman. La ilaha illallah sing penting ku pangeran. Nah aku ngimani pentingnya dekne goblok. Wong aku berarti ra pati iman. Makhluk kok penting. Kowe kok dadekno aku kuwarit. Nek kuwarit dhewe wae ta. Masuk ke atas biro berarti kalau niat saya bukan iya tapi sangka bodoh niat saya sangka kelakuan bodoh yang ini kan. Ya tak ada ini niat saya tapi sangka kelakuan apa bodoh. Mulane misale ana wong ya. Waladina yusibuna amwalahum ya anasi wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Mulane ku sirine kena apa anggere Allah ngritik kesalahan mesti wala yu'minuna billahi wala bil yaumil akhir. Ukuran wong apik piye limangkan ayat suwah yaumil akhir. Karena orang yang percaya akhirat pasti tidak sering mengkonversi atau mengkompensasi apapun yang dilakukan cepet tok wales ning dunya. Mergo Pak Azrul Allah arep-arep ning 300 kula niku ora perlu ngrasa aku tak rewangi mulang Yogyo untuk opo. Goblok ya nek mbok kompensasi dunya. Iman nek dina akhir terus piye? Paham ya? Wae sing di santri sing di bojo di anak kudu dilatih saiki. Ya ora kudu sempurna. Kula kadang-kadang ini terus kan mesti aku kiaimu ya tapi ringan-ringan aja kan. Tapi kan bisa kan motor hisabe kan. Ya lu nak lucu-lucunan oleh tapi kula suwun tenan aja geman mungkiri akhirat. Dia aja geman mungkiri. Lha iku Nabi zaman sugeng pun dilatih, terutama sahabat Ansor.
Dilatih. Sahabat Ansor gak tahu untuk foto. Mergo dilatih beriman be yaumil. Abu Bakar, Ahlu Badr, Ahlul Aqabah gajine mbek padha Islamanya aran jare. Innama fadluhum indallah. Ngomong iku mulyane cara pangeran wa fil akhirah ning donya ya. Waduh, iku sirine kenapa sahabat sing ahli tahajud, ahli wiridan, ahli poso. Ngono ya tetep gendong kayu. Sayyid Ali Zainal Abidin nak salat sedina 300 rakaat. Iki gak wong awam bedinane. Gaya-gayane kados wong awam. Mergo ora kepengin ngompensasekno kesuciane mbek barang apa itu. Saking percayane mbek al-yaumil Sayyidah Fatimah nutu putrane Kanjeng Nabi, putrine Nabi, sahabat yo wis uga entuk amat entuk apik. Sayyidah Fatimah nutu nganti tangane ngapa? Ketika diprovokasi Sayyidina Ali ke jaluk abah maupun saiki untuk budak akeh, kowe jaluk budak ditok kok dadi candalem. Sowan Nabi matur dawuh Ali, kita ulang sing luwih apik ya Fatimah nopo? Ya kenapa turu maca tasbih teng 33 apa ngene. Iku luwih apik timbang kowe candalem ya muni nggih. Padahal Sayyidina Ali karepe ya gremeng piye kok. Ya karena orientasinya akhirat itu tidak masalah. Coba kalau sampean kemudian difasilitasi, ada EDW dilalekno. Kita orientasinya itu dunia. Nanti tenang, kalau buatan sok suci, kalau di anak kalau ke sedo SD mun kalau nanti kalau ada alumni lali kamu ya ada apa-apa itu baik. Yang ingat juga baik. Anggap aja sing eling mari syukur, sing lali mari sabar wae kabeh. Sabar mari swarga, syukur ya mari Allah. Lan kula nanti sakniki ngoten, ana santri misalnya sing roh kula ngurmati kula tanggap syukur. Nek sing ora ya sabar. Syukur ge sabar. Padha-padha suwan. Nek sing elek ini, nek dikeki dhuwit terus seneng. Berarti seneng dhuwit rokok. Nek dipisoi dilaleni muring-muring, ora napa kodok-kodok. Rokok. Nggih to, akhire kan tentang kula suwun nek suwani dadi wong apik laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun. Tapi liman kana yarjuwa wal yawmal akhir. Orang yang tidak punya orientasi hari akhir, pasti dunianya kayak Khawarij. Ini partai sudah lama, ini partai senior. Kita di partai ini sudah lama. Kok kalah sama yang junior? Dalam dunia politik saja kalau pakai teori itu saling hasud menghasuti, apalagi ini alam akhirat. Sesuai untuk pengeran Gusti, kalau nu Islam mulai alit, gede-gede di Pujiatoni Islam anyaran, dia itu Cina tuh masuk Islam, nak nanya kulon. Sesuai pengeran barang buarai. Kata teng daerah pulau ni, jadi nak ono Islam anyaran kok pidato juga gitu. Mungkin ada mulai cilik Islam atau pidato, kalau Islam anyaran pidato. Jare patak ngotot tu gere. Di Pulau Bali ni, mulanya ketika Nabi Khawarij itu syarrul khalqi wal khaliqa, ele umatku nopo Khawarij. Khawarij itu karpe iman tapi mengkonversai iman akhirnya jadi barang-barang dunia. Eleng-eleng mulane kula suwun ngamal apapun CDE sampean eleng-eleng dina akhir. Misale sampean ngaji percaya hadis nak wong belajar iku di jalukna sepura para malaikat nganti iwak teng sego. Jadi misale sampean ngaji percaya janjine Nabi wong sing ngaji digampangno dalan iso. Misale ngaji kecewa ketemu kanca kecewa, ngene-ngene kecewa, ya biasa. Paham itu sampai kita orang Khawarij akhirnya mirip orang munafik walau annahum radu ma atahum wa rasuluh wa qalu hasbunallahu wa sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluh. Mergo nek wong Khawarij kan mau fa in autu min haradu wa illam yutau min idahum yasqatu. Nak diservis yo iman, nak ora diservis yasqatu. Dieling-elinge kula suwun dilatih. Wae dilatih iman harus dilatih. Ukurane pokoke ya suwoha wal yawmal akhir. Tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna 'uluwan fil ardi wala fasada. Dadi wong akhirat itu kanggo wong sampean ning dunya ora menang.